Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun fiha ing dalem ardu jannatin ing kebunan jenis swarga nggih. Wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun fiha ing dalem ardun jannatin ing pira-pira perkebunan min nakhilin saking wit kurma wa a'nabin lan saking anggur wa fajjarna lan ngilekake sapa ingsun fiha ing dalem ardun minal uyuni saking pira-pira sumberan sing tujuane liyakulu supaya bisa mangan sapa nas min samrihi sangka buah-buahane ardun apa buah-buahan min samrihi sangka buah-buahan kang din hasilake amri saking kurmane nakhlu nggih. Min samri saking kurmane nakhlu ay min samrihi tegese saking kurmane nakhil al hasili kang hasil minal ma'i saking banyu. Wa ma amilathu aydihim afala yashkurun. Wa malan ing perkara amilat kang agawe ing maso apa aydihim pira-pira tangane nas. Para amaca hadil ayat ing iki ayat sapa Al-Kisai wa Abu Bakar bi ghairiha in lan tanpa hak. Wal akharunan maca sapa ulama kang weneh amilat hu bil hai ing lafat amilat hu bil hai lan nggo hak. Ja'ala dadi apa ma lafat ma bi makna ladzi lan go maknane perkara ayak kuluna tegese mangan sapa nas minal ladzi sanga perkara amilat kang agawe ing alladzi sapa apa aidihim pira-pira tangane nas minazari nyatane gogo wal gharsi lan tanduran persil wa ghairihi malan liyane zar'i lan gharsi kan nabidhi kaya badhek wadabasi lan legen wadhamiran utawi dhamire iku ngaidun bali ilama maring perkara allati kang bimakna allazi lan makna allazi awamanan sawamana utahe sapane wong Qur'an maca suruman bi ghairi dhamirin kan tanpa dhamir Ja'ala mongkon dadekaken soman ma ing ma bi makna nafi nganggo maknane nafi.
ai tegese wajadu nemu makmulatan alih den kerjani walam ta'malan ora agawe ing ardu apa aidihim biro-biro tanganin nas. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukurillah. Pada kesempatan siang yang penuh barokah, siang yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa ta'ala masih senantiasa mencurahkan taufik hidayah beserta inayahnya kepada kita semua, yang sehingga terbukti pada siang hari ini kita semua masih dipertemukan Allah dalam waktu dan gelombang yang sama, yaitu di aula akademik dalam kajian bareng, ngaji bareng kitab surah tafsir Yasin. Mudah-mudahan kehadiran kula panjenengan sedaya di aula akademik pada siang hari ini betul-betul senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah, dan mudah-mudahan jadikan sababiyah nopo kemawon ingkang dados problem kehidupan kula panjenengan, nopo kemawon ingkang dados permasalahan kula panjenengan beserta keluarga senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diijabah nopo ingkang dados hajat lan niat kula panjenengan, hajat donya hajat akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masuk pada ayat wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Setelah kemarin kita membahas bagaimana ketika manusia bisa terbujuk dari Tuhannya, para ulama berpendapat jawaban-jawabannya ketika ditanya ma gharraka bi rabbikal karim. Banyak para ulama-ulama memiliki jawaban yang berbeda-beda. Ketika kenapa kamu sampai terbujuk dari Tuhanmu, kenapa kamu sampai melupakan Tuhanmu, kok iso-iso nih? Jawabannya beraneka macam menjadi penyebab untuk seseorang terbujuk dari Tuhannya. Kemudian kita masuk pada ayat wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun. Allah menjadikan bumi sebuah perkebunan, Allah menjadikan bumi berkebun-kebun dari min nakhil, sangka wit kurma, anggur, dan juga Allah alirkan di dalam bumi ini dari beberapa sumberan. Boten sanes kanggo sapa to liyakulu min samarihi, agar manusia bisa makan dari buah-buahan nakhil, anggur, jadi iso mangan saka buah-buahan kuwi mang. Tujuane yo kanggo menungso. Allah kurang piye menciptakan segala sesuatu demi untuk memfasilitasi manusianya. Kadang-kadang manusia tidak pernah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala bahwa apapun yang telah diciptakan Allah di dunia ini mboten sanes untuk memfasilitasi kita semua. Mana yang harus kita ambil sebagai fasilitas, dan iki sing kula njenengan kudu bedakno endi sing dadi fasilitas lan endi sing duduk dadi fasilitas. Sebetulnya menjadi fasilitas semua, cuma tempatnya yang mungkin berbeda. Lelek ngono nek Allah menciptakan sebagai fasilitas, lah nyapa kok dadak diharamne? Kenapa kok ana sing diharamne? Nggih, fasilitas juga untuk sesuatu yang diharamkan oleh Allah kepada kita juga fasilitas itu semua juga untuk kebaikan kita. Kenapa kita diharamkan? Karena ada unsur negatif, ada unsur yang tidak baik, maka Allah haramkan untuk kita semua. Ini bentuk kecintaan Allah kepada kita. Allah menciptakan di bumi ini sebagai kebun-kebun, ada ladang pertanian, ada ladang peternakan dan sebagainya. Ini semua untuk liyakulu min samarihi, ai min hasil minal ma, tegese sangka tanduran-tanduran sing bisa metu lewat menggunakan air.
wa ma amilatu aidihim afala yashkurun. Wa ma amilat wa malan Allah wa malan nyiptakno ing perkara jalna fiya jannatin wa malan perkara amilat kang agawe ing ma apa aidihim biro-biro tangan dan Allah menciptakan apa-apa menjadi usaha para manusia itu. Lafat amilat qara'a hadil ayah al-Kisai wa Abu Bakar dengan menggunakan bigorihain wa amilat aidihim boten ngangge hak. Akan tapi wal akharun ulama yang lain membaca amilathu lafat amilathu dibaca bil hak dengan menggunakan dhamir hak. Ja'alan dadekake apa ma perkara ju'ila dadekake apa ma lafat bi makna alladzi lan manane alladzi ayyakulu tegese mangan sapa nas minal ladzi sangka para amilat yang agawe alladzi apa aidihim sangka pira tangan. Jadi manusia memakan hasil dari kerjaannya masing-masing. Ngoten. Minazari sangka nandur wal ghorsi zari niku tanduran zuruk niku pegagan, nandur jagung, nandur pari, nandur semangka, nandur dhelé niku namanya zuruk. Tapi lek ghorson niku padha-padha nandure tapi ghorson niku namanya tanaman persil. Tanaman persil niku ciri khasnya pokoknya dipanen pisan ora mati. Niku jenenge tanaman ghorson. Tanduran zuruk niku tengere sekali dipanen niku pun telas niku namine zuruk padha-padha nandur gogo lek ghorson yo nandur tapi nandur tanduran persil, nandur kurma, nandur anggur, nandur kopo, nandur pelem, nandur dondong, nandur kelengkeng. Lah niku namanya ghorson tanaman persil. Jadi manusia akan memakan hasil usahanya masing-masing. Ama amilatu aidihim liyakulu min samarihi agar manusia bisa makan dari buah-buahan, dari kurma dan sebagainya dan juga makan dari hal-hal yang menjadi usaha mereka. Wa ma amilatu aidihim ini karepe usaha mereka akan dimakan melalui usaha mereka. Sapa nandur ya mangan, sapa obah ya mamah dan sebagainya. Wa ghairihi ma nabidhi kaya badek wa dabasilan legen, itu jenenge ghairihima. Adapun wa dhamir utai dhamir ha iku ngaidun bali ilama maring perkara allati kang bimakna alladzi. Anggo maknane alladzi. Titik. Wa man qara'a bi ghairi dhamirin. Adapun orang yang membaca lafaz amilathu dengan tanpa makai dhamir hu artinya wa ma amilat aidihim afala yashkurun, maka tidak menggunakan dhamir, tidak ada aid atau yang kembali pada dhamir, yakni ja'alama bimakna nafi, berarti ndadekno manya menjadi manafi. Wa ma amilatan ora usaha opo aidihim biro-biro tangan, andai mereka tidak menggunakan dhamirhu seperti Al-Kisai wa Abu Bakar, mereka yang tidak menggunakan dhamirhu berarti ma di situ bimakna nafi. Wa ma amilatan ora agawe opo aidihim biro-biro tangan nas, ini alasannya. Ai wajaduha ma'mulatan, ai wajadu tegese nemu sapa nas ma'mulatan ing ha ing ardu ma'mulatan arti kerjani. Karepe dia sudah menemukan bumi wis dikerjani wong, dadi ora usah nambut gawe. Wa ma'amilatu dhek ora nyambut gawe, tangane ora usah nyambut gawe tapi bumi wis dikerjani wong. Nah, itu maksudnya ketika dia tidak menggunakan dhamir. Walam ta'mal lan ora agawe ing ardu apa aidihim karena menggunakan manafi. Wa ma'amilat berarti ora agawe apa aidihim pira-pira tangan nas, tanpa dia kerja bisa makan. Ketika itu karena sudah dikerjai bumine ditandur Gusti Allah. Walasun alan orano agawe iku mautut lahum kedue nasfiha ing dalam ardu. Wa hadza utawi kiki napa wau? Wa hadza lan utawi iki menggunakan dhamir iku makna qaulid dohak, maknane dawe Kotadah lan dari kotadah wakilat dan dawakan
Aroda ngarepake sapa Allah al anhara ing pira-pira bengawan. Aroda ngarepake sapa Allah al anhara ing pira-pira bengawan dipun karepaken wal uyuna lan ing pira-pira sumberan allati kang lam ta'mal ora agawe karepe ketika dia menggunakan manafi mang wa ma'amilat aidim karepe sumberan bengawan kuwi rasa mbok tandangi wis digawe Gusti Allah. Allati kang lam ta'mal ora agawe ha ing uyun apa aidinas tangane pira-pira menungso. Ngono ku lho Bu. Jadi lafaz Arab ini ngoten niku. Jadi berbeda ndak kate domir terus ketika tidak menggunakan domir malih manya bukan ma perkara tapi mane makna manafi bukan ma mausul tapi manafi lah. Ada niku karepane malih beda. Nah, lare arep belajar ilmu nahwu niku tetap perlu. Mislu dajlata sepan iku mislu dajlata ngumpamani napa ngumpamani bengawan dajlah wal furat bengawan furat wan nil lan bengawan nil wa nahwi matur kabeh iku tanpa dikerjani menungso bengawan nil wis aneng dhewe. Nah, ketika mereka mengambil air dari sumber untuk menjadikan kehidupan manusia, nyata tandang menungso nggih sapa kangge kali cara Gusti Allah sing gawe, sapa kangge bengawan sing gawe Gusti Allah. Afala taqwa afala yaskurun ana ta ora padha syukur sapa nas nikmat Allah nikmate Allah taala maulur sapa Allah. Fahdi mongko utawi iki ayat rupane wa ma ja'alna fi wa ja'alna fiha jannatin min nakhili wa nabi wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Yang dimaksud dengan ayat ini adalah ala wahdaniyatillah nuduhno iku tadulu nuduhaken ala wahdaniyatillah ing atase sifat ijene Allah taala wa wujudil kiamati lan wujude kiamat. Ayat niku nerangno ayat ini menunjukkan bahwa keesaan Allah dan akan ada wujudnya kiamat. Seperti fa'ambatu zar'i lan fa'ambatu zar'i mongko utawi nyukulaken gogo wal hububati lan wijenan minal ardi sangka bumi almetati kang mati diuripi bil matori kelawan udan firrobi ing dalem mangsa labuh. Kuwi gak Allah gak iso ngoten. Jadi ayat ini menunjukkan bahwa Allah menunjukkan sifat wahdaniyahnya sebagaimana yang kita bahas dalam kitab Nurul Dolam di Sabtu kemarin, bahwa Allah itu sendiri dalam setiap pekerjaannya, yang artinya tak satu pun insan ini bisa melakukan pekerjaan yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sekarang banyak kecanggihan di Jepang sana, bahwa sekarang itu ada perawat tidak butuh kuli, tidak butuh pembantu, cukup ada robot. Tapi lihat saja robot ini kemampuannya seberapa, betul kaya jenengan kemampuannya kan. Nah, tapi tetap tidak bisa menyerupai pekerjaan Allah. Ketika Allah bisa menumbuhkan, mencukulkan gogo lan wijenan sing ana jerone bumi sing mati dengan melalui air hujan ini di mangsa labuh, iku nuduhno lek penggawean ki mek Allah sing iso. Sampai iso nukulne apa? Nah, kula iso nukule bocah Pak. Lah nukule bocah lah Gusti Allah ya ora iso. Nyatane aku yo duwe anak Pak, pancen aku nukule bocah iku bukan pekerjaan panjenengan itu. Rohmu mek ngrasane enak kok wis mara-mara tukul bocah lah ngoten kuwi. Dan itu pekerjaan Allah semua. Lah ini menunjukkan bahwa ayat ini menunjukkan akan keesaan Allah dan akan ada wujudul kiamat. Wa ja'alaha lan dadekake sapa Allah ing ardu ya bisatan ingkang garing bil kharifi ing dalem mangsa napa nggih lemareng iku dalilun nuduhaken ngalaan lahu ing atas temene Allah iku wahidun siji eneng sing iso gawe tetukulan kaya tetukulane Gusti Allah ngoten niku ndak iso. Jagung siji mah dadi pirang-pirang mose jagung.
lamania ora ana kang nyegah iku maujud wala mu'arid lan ora ana kang melawani iku maujud, tidak ada yang berani mencegah apa yang dikehendaki untuk mencukulkan ini. Lahu kedue Allahu maring Allah ya falu akawi sapa Allah maing perkara ya sak kang ngersakaken ya sak kang ngersakaken sapa Allah wa yahkumulan hukumi sapa Allah maing perkara yurid ma yasha wa yahkumu ma yurid maing perkara yurid kang ngersakaken sapa Allah wa utai Allah iku al-wahid kang ijen al-qahhar kang nyereng titik wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu wa fi kulli syai'in iku ing dalem saben-saben suci lahu ing kedue ayatun utawi ana tanda-tandane. Segala sesuatu itu pasti ada tanda-tandanya. Tadullu kang nuduhaken apa ayat ala annahu ing atase Allah iku al-wahidu kang ijen titik. Boten namung ijen Allah qadirun ya kang kuasa. Allah juga berkuasa. Paman mongko ta sapane wong iku dara kang kuwa iku kodara kuasa sawang alaihil ardi sang uripi baumi al kang mati. Coba fi fasli rabbi ing dalem mangsa labuh. Coba siapa yang mampu menghidupkan bumi di mangsa labuh? Bumi yang sudah mati kering ini nukulne karepe menghidupkan iki kok tanduri jagung iso tukul apa ora? Tidak ada, maka fahuwa mongko temen kal qadiru kang kuwasa ala ihil maut ta ing ngasing uripi ubra-ubra kang mati yaumul kiamat ing dina kiamat. Siapa yang mampu menghidupkan bumi yang mati di mangsa labuh, maka orang ini berarti mampu menghidupkan orang-orang yang mati di hari kiamat. Ora eneng liyane Allah. Makanya ayat di atas tadi menunjukkan bahwa keesaan Allah dan juga wujudul kiamat, berarti besok kula sampean ki wis mati kabeh dadi awu, dadi tanah, karek belung kodhok sing jek urip tapi nggih jenengan kira-kira ya mboten niki tukang on air ya wonge apik-apik. Insyaallah mboten basa nggih nggih. Utuh sampai teko dina kiamat jasate. Amin Allahumma amin. Diwujudne Allah neh ngono lho. Jadi ini gambaran ketika Allah menghidupkan tanah yang mati di mangsa labuh iki kok iso nukul kecukulan. Ini menggambarkan bahwa Allah di hari kiamat nanti akan mampu menghidupkan kita kembali sebagaimana kita hidup di dunia kayak gini lagi, rupane yo pancet rane serubah. Ini kekuasaan Allah, keesaan Allah dan menunjukkan kiamat itu wujud, berarti besok kita tenan loh. Ojo sampai ra percaya penak ngomong ngoten. Makanya ini dalilun ala wahdaniyatillah wa wujudil kiamat. Dipahami, lara karo dipahami ten iso niki lho. Ayat iki kok iso nerangne wahdaniyah iki lho. Ayat wa ja'alna fiha jannatin min nakhili wa anabi wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Ayat kuwi kok nerangno keesaan Allah dan wujudul kiamat. Ning ngendi? Letak keesaannya di mana? Letak hari kiamatnya di mana? Kok ora nyinggung dina kiamat ning kono? Dan ini kan perlu jenenge mentadabbur. Sampeyan gak gelem mentadabbur lah, maka mentadabbur Al-Qur'an memang harus dengan tafsir, Bu. Ya, mentadabbur Al-Qur'an memang dengan tafsir, tapi lek ngaji tafsir iki lek wonge ora cerdas atau ya ruwet. Oh, aku ndak iso Bu ngaji tafsir iki. Dadi meh melulu maca dibacane, dimaknani, diwaca ngono tok, ndak kembang. Lek wonge cerdas ya berkembang. Untuk memaknai atau mentadaburi Al-Quran ini sebenarnya luas sebenarnya wong kita semua ilmu digali Al-Quran. Nah, karena ketidakmampuan seseorang untuk menggali Al-Quran, makanya memang perlu kecerdasan menggali Al-Quran nih. Ngaji tafsir perlu kecerdasan memang. Jadi kita bisa mentadaburi ayat ini. Iya, nyapo ayat kuwi mang kok disimpulne ning kene bahwa menerangkan keesaan Allah. Yang pertama tadi kita bahas, kok ora esa, apa eneng mongso nyukulno bumi sing mati rupa tanduran sampai wujud panganan dadi pangan menungso. Lah ora eneng to kejaba Allah.
Allah. Sapa yang nukulne tukulan? Boten enten liyane Allah. Berarti ini menunjukkan keesaan Allah. Yang terakhir adalah apa? Wujudul kiamat. Begini. Orang-orang yang punya perkembangan dalam otaknya akan memahami lah ya bumi mati nek diuripi. Berarti besok ning dina kiamat wong-wong sing mati niku diuripne kali Allah Subhanahu wa taala neh. Lah uripe wong ning dina kiamat, uripe wong sing mati besok urip malih niku nuduhno niku ning gone dina kiamat. Mulane Allah itu mampu, maka barang siapa yang mampu menghidupkan bumi yang mati di mangsa labuh, maka dia orang yang berkuasa pula untuk menghidupkan orang-orang yang mati pada hari kiamat. Nah ya titik. Wala subbiha fihi, wala subbiha dan serupa akan wala subhatal rono serupa iku maudud fihi ing dalem ihyaul maut angge eneng karepe sing iso nguripi wong mati liyane Allah. Idza aradallahu syai'an ayyakula lahu kun fayakun, sing duwe kemampuan ki mek Allah. Fakama kaya keterangan kala kang dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitum nalikane ningali sira kabeh arabi ing mangsa labuh fazkuru mongko ilinga sira kabeh anusura ing tangi saking kubur. Kanjeng Nabi dawuh lek sampeyan ningali mangsa labuh kuwi do ilinga lek kuwi nyerupani mangsa wong bodho ditangekaken saka kubur. Wa wallahi tawa wa halih utawi walan halih utawi nabi ikut sabbaha. Mutaati ikut sabbaha teman-teman nyerupake sapa nabi arabi ing mangsa labuh bin nusur kelawan tangi saking kubur. Mulane ayat tadi menggambarkan wujudul kiamat. Iya ya, besok Allah nukulne nguripne neh wong besok harus diminta pertanggungjawabannya semasa hidupnya. Ada pertanggungjawaban semua setelah kehidupan kembali. Wa dzukran dan tutur fisar fi hadzal hadis. Wa dzukran dan tutur fisar fi hadzal hadisi ing dalam sarahe iki hadis. Apa sing ditutur? Anar Rabi'a saat temene mangsa labuh iku yusbihu nyerupane apa Rabi' yauman nusur ing dina tangi saka kubur. Ben asapati aujuin saka 10 pira-pira wajah letak persamaannya di bulan di sasi labuh kuwi karo dina kiamat ada 10 wajah yang menyerupainya. Yang pertama, al awalu tekang awaliku anal hayawanati saat temene pira-pira hayawan wan nabatat lan pira-pira cecukulan. Iku tahruju bisa metu apa nabatat lan hayawanat min tahtil ardi sore bumi dan jero bumi firabi ing dalam mangsa ketiga mangsa labuh. Mangsa labuh ya tanduran ning jero lemah kok ya iso munggah, tanduran ning jero lemah kok iso wajah yang pertama ketika Nabi menyamakan mangsa labuh karo dina kiamat, dina tangi saka kubur ki kok ana 10 dalan, 10 wajah dalam letak persamaannya. Yang pertama diserupakannya nusur raya murabi, diserupakan yaumun nusur itu yang pertama di mana hilang-hilang wong tua gitu Bu. Tahrujul mautan di mana wa nabata tahruju min tatil ardi. Ya kuwi cecukulan sing bodho muncul metu saka jerone bumi ing mangsa labuh kama tahrujul mauta wa dafain seperti metune pira-pira wong mati lan pira-pira wong kang den pendem ning tahtil ardi yauman nusur. Nah niku mulane yaumur rabi' dipadakno karo yaumun nusur. Ing dalem endi letak persamaannya di mana? Cara membandingkan iki cara kembarne wong iku sampe kudu duwe alasan. Iki kembarane yu kae, kembare ing dalem ndi yu irunge padha-padha mbangire. Eneng ndak kupinge padha-padha mungkere. Jenenge mbandingno kuwi kudu ana yang diserupakan. Jadi lek sampean ngembar-ngembarne wong ora ana serupane dianggap wong gendeng. Ya, iki kembar aku kembar nikah, kembar ning endi padha wedoke. Ya, masuk bae kok. Ora ayune lho padha wedoke. Masuk berarti padha, berarti eneng sing
Padha. Maka ketika mangsa labuh karo Kanjeng Nabi dipun tasbihaken dhateng mangsa yaumun nusur, tangi sangka dina kiamat, tangi sangka alam kubur, iku enten 10 wajah. Dalam letak persamaannya, yang pertama ya kuwi kaya apa? Bebijian kok hayawan ya, anal hububat ya, hububat boten hayawanat. Annal hububat, sesungguhnya bebijian dan tecukulan keluar dari bawah bumi di mangsa labuh sebagaimana dikeluarkannya orang-orang mati dan orang-orang yang dipendam di dalam bumi di hari dibangkitkan dari kubur. Oh, padha ya besok wong mati dikubur iki padha setangi dhewe-dhewe. Lho, ora usah duduk, Bu. Sampeyan golek sing duduk kuburane awake ra usah. Nalika si trompet ret wis awake tangi kok kuburane dhewe. Mulane jare wong ben aja dikicing kuburane kok lek wayah tangi kabotan wae ngono kicingmu. Jare wong ben dikicing ndak oleh kuburan kuwi. Apa jare bapakku lek dikicing anu le besok lek tangi kok kubur batur wis tangi mabrur dadak nyingkirne kicing samur gedene apa. Jare bapak kula lek ngapusi kula ngoten iki memang tidak diperkenankan memang ya membangun itu. Pun persamaan yang pertama padha-padha metu saka nggone lemah. Mangsa labuh tetanduran cecukulan padha semetu karepe dhewe, besok mayat-mayat lan wong-wong sing dipendhem kuwi saka jero bumi ya padha metu ning gone dina bangkit dari kubur sebagaimana kama kaya keterangan kula ta'ala wa akhrajatil ardu asqalaha wa akhrajat lan ngetokake apa ardu bumi asqalaha ing momotane ardu. Sapa momotane ya bathange kula jenengan iki besok ditokne. Wa akhrajatil ardu asqalaha wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ndi mang wasani tekan kaping pindho. Wajah yang kedua letak persamaannya ana faslau sak temene mangsa robek mangsa labuh iku zaman nurhatin zamane kepenak wasururen lan bunga-bunga fi haqibatin nas ing dalem setengahe ing dalem hak setengah menungso. Sebagian manusia enak sing bunga mangsa robek iki wa amrodin lan zamane lara pira-pira wa aujanan yo luwih lara wa alamin lara fi haqibati dalam setengah hak menungso. Nyata Bu, mangsa labuh ki ya ana sing seneng, ya ana sing susah, sing sehat ya seneng, sing lara ya sedih. Mangsa labuh ki wong mangsa ketiga iki sing paling penak sapa? Tukang mepe genteng, seneng, mepe sak mepe los. Los, mepe genteng iki los. Arek kobong sesasi ping pira elek panase banter niku cepet. Jadi mangsa kuwi ana sing pandemi sing seneng ya eneng ya Bu. Karena adanya pandemi online berjalan mulane Allah niku sakit adile. Mulane ana bakul loro ning pasar, sitok kok lara, sitok kok waras. Lho larane wong sitok mau mengundang berkah kanggo sing waras. Bakul tempe loro. Delalah jejer pisan. Sitoke kok ora nyang mergo lara. Larane bakul tempe sitoke membawa berkah kanggo bakul tempe sitoke. Ngono kuwi donya. Mulane kadang-kadang mereka sampai punya keyakinan rezekiku lek kowe ora dodol rezeki gede. Lah ngono sing mboten bener sakjane. Itu tetap salah keyakinan lek kowe ora dodol, lek sampean ra dodol yo aku kira-kira yo lancar yo rezekiku yo. Tapi kowe melok dodol jan sedih aku malah sepit rezekiku. Nah niku wong keliru. Rezeki lan jenengan pun ditakar kali Allah wis ditentokno sadurunge lahir jatahmu pirang M wis eneng. Jadi rasakan, tapi itu kelihatannya membawa berkah bagi yang lain. Seperti pandemi seperti ini, yang berkah juga ada, yang mendapat berkah pandemi ini, Masya Allah banyak orang-orang yang dulu menganggur karena pandemi ini muncul, ya Allah bisa jualan online dengan begitu lancarnya. Subhanallah ini usum. Di tempat saya itu jualan lodo, namanya lodo, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Tengah jenenge ingkung. Tidak perlu ruko di pinggir jalan, cukup dengan memposting di Facebooknya, di story-nya lah pesanan itu Masya Allah hari-hari ini kan 10 potong ayam. Buatan itu kan membawa berkah pandemi tapi ada berkah untuk mereka.
Nggih. Sing jedot sinten pandemi, sing paling terdampak pandemi mubalek darat iki jan prai total untuk Jawa Timur. Mubalek dan itu apa? Pabrik masker, Bah. Pabrik masker. Nggih, sing barokah pabrik masker. Terus hand sanitizer. Ternyata niku mulane kan satu musim itu ada yang seneng, ada yang bungah gitu. Lah termasuk Yaumul Abuh niki ya eneng sebagian manusia yang seneng, eneng sing lara, nggih. Sebagai mereka wa kadzalika yaumun nusur. Berarti kan ini persamaannya di mana Ustaz? Jadi ada atau tasbih itu pasti musabbah minhu, itu juga ada dalam kita menserupakan ini. Lah maka Nabi tidak main-main ketika menyerupakan yaumur rabi dengan yaumun nusur, ternyata ada 10 wajah letak persamaannya. Yang kedua adalah an-nafaslahu zamanu rahatin wa sururin fi haqqi ba'din nas. Yang kedua adalah zaman enak, zaman bunga bagi haknya sebagian manusia. Tapi yo zaman amrotin wa auzain wa alamin fi haqibatihim yo ana yang sing ngrasakno lara, ngati duwe bagi sebagian mereka, haknya bagian mereka. Wa kadzalika yaumun nusur. Begitu juga an-nafas lau zaman rahatin lakhirihi yaumun nusur utawi dina tangi sangka kubur sururun ana sing bunga-bunga fi haqqi ba'diman ing dalam setengah hake wong. Humumun ya ana kang kesusahan fil ba'di ing dalam setengah kang weneh bagi mereka yang cukup amalnya, Bu. Tangi saka kubur seneng, ya Allah, kita sudah akan bertemu dengan Allah. Ya Allah, kita bertemu dengan Allah karena keimanannya dia bunga. Wong-wong sing padha iman nalika ditangekno kok alam kubur niku kabeh seneng. Tapi juga ada yang kesusahan bagi mereka yang tidak cukup amal untuk berhadapan Allah Subhanahu wa taala. Susah. Lane Masya Allah, tangi saka kubur ya ana sing bunga, ana sing susah. Mulane engkau digiring ning gone mahsyar berbagai macam jenis manusia yang Nabi katakan ada 12 golongan umatku akan digiring dalam mahsyar nanti. Nggih mergo situasi amale dhewe-dhewe, lek kula sampeyan ning donya gelem amal apik insyaallah ya bakal ngunduh apik, unduh-unduhane lek panen ya wayah ditangekno kok kubur niku. Kula jenengan tangi kok kubur wis pikantuk syafaat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah kita berada di bawah bendera Nabi Muhammad SAW. Wong-wong padha tenggelam dengan keringatnya masing-masing tapi jenengan enjoy. Satu musim itu ya ana sing susah, ana sing bunga. Ngoten lho. Udan terus sing seneng sapa? Udan terus sing seneng wong sing nandur pari. Sing susah sapa? Wong sing mepe genteng. Mepe genteng ya wah udan bro, susah. Ya itu pasti. Maka ada persamaan juga. Jadi di yaumul labuh ya ana wong seneng, ana wong bunga. Begitu pula orang dibangkitkan dari kubur, ada yang bunga mergo dia cocok atau apa? Karena dia membawa iman yang cekap, bawa iman yang cukup untuk di hadapan Allah. Ada yang susah karena dia tidak memiliki keimanan yang cukup, maka dia susah ketika di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tangis kubur di keadaan susah. Titik. Wasali sulan utawi persamaan wajah yang ketiga anaman sak temene wong akala kang mangan sapa man fi fasli syita ing dalem mangsa rendeng to amah ing panganane man ya bisa tan kang garing la jaroma iku mesti fi fasli rabi ing dalem mangsa ketiga mangsa labuh iku yakunu ana apa wujude aklu iku maradon lara wajudriyan lan cacaran wa kurukhon lan catu biharkatin dimak kelawan tatulan obae biharkatin apa dimai ya lawan obae getih fi urukihi ing dalem otote wong. Fakadzalika mongko kaya mengkono anaman akala fi fasli sitatu amahu ya bisa tan lajar mah fasli rabi man utawi wong akala kang mangan sapa man fitunya ing dalem donya to aman ing panganan haraman kang haram mustan kang den kepingini
Bayakunu mongko ana sapa man yauman nusur ing dalem dina tangi sapa kubur iku mu'adzaban den siksa wa zalilan lan asar wa khaiban lan tunab. Ini juga wajah yang ketiga ketika Nabi menyamakan yaumul robi dengan yaumun nusur, bahwa orang-orang yang makan di mangsa rendeng panganane sing garing pasti di waktu robek, di waktu mangsa labuh. Ya kuno angka ana apa wujudu aku iku mardhon loro. Wujude loro, panganan-panganan sing dipangan ning mangsa rendeng kuwi dong mangsa ketika malih loro wujude, panganan wujud loro. Karena pergerakan darah, jadi mangan-mangan sing ini lho Bu, intine niku panganan-panganan sing berdampak niku aja dipangan. Contohnya lek sampean kolesterol dhuwur, asam urate dhuwur ya aja mangan sing membikin sakit asam urat jenengan. Bener saiki pepangan enak, tapi lek sampean asam urate dhuwur tidak ono sesuk ora iso mlaku sampean. Lha ngono kuwi lho Bu. Jadi letak masalahnya di sini nih. Jadi lek wayah mangan, wayah mangsa rendeng, panganan enak-enak dipangan. Wes, dung mangsa labuh, ndadekne awak lara kabeh. Asam urat mangan kacang. Kasih damu sampean. Wah, iki mangan kacang yuk. Tapi sesuk sampean bar mangan kacang mesti awakmu ngrapui ora iso mlaku mergo asam urate dhuwur. Enek wong kolesterole dhuwur, apa bisa dipangan? Pak kolesterol sama dipangan. Mangan santen aja mangan kolesterol. Apa neh pokoke aja mangan sing bangsa ora enak lah, sampean duwe kolesterol aja mangan sing ndak enak lah. Apa-apa yang kamu makan ketika Anda punya potensi kolesterol atau asam urat atau darah tinggi, nah itu pasti esok Anda akan merasakan. Artinya ketika Anda sedang berpotensi punya asam urat, berpotensi punya kolesterol tinggi, berpotensi punya darah tinggi, maka jangan kamu makan hal-hal yang meningkatkan semua itu. Meningkatkan asam urat, meningkatkan kolesterol, meningkatkan gula darah, dan sebagainya. Nah, karena kamu akan menjumpai sakit nanti. Nah, begitu juga di hari kiamat, ibu-ibu. Masa rendeng kan sembarang kan, wah, wangan wong saeneng-enenge. Begitu juga di yaumun nusur, ditangi sama kubur, apa yang telah Anda makan di dunia, yang haram yang Anda inginkan, maka di hari kiamat, di hari bangkit dari kubur menjadi sebuah siksaan. Wa zalilan kehinaan wa khaiban antunobeh jatuh aku beramangan babi yuyu. Bareng ning kubur lagi bareng tangi kubur lagi ngerasakno siksane. Ya Allah, iki sampean ben mangani babi lho, rasakno tuwek oleh siksa kare dihinakan juga, kita rugi juga. Ngerti ya ngono gak mangan lho. Mulane wong biyen iku muni nyapa ya yu gelo ki manggone kok ning mburi kok ora ning ngarep gelo sik. Lah besok enenge wong ning alam kubur, tangi sama kubur, nggih, ketika dia di dunia sak karepe dhewe mangan panganan sing diharamno dipangan. Ngerti lah haram. Lah kabeh kok haram. Golek haram angel apa sing halal malah ngono barang. Wah nyele pintu wong. Tapi Anda akan merasakan nanti di hari kiamat, hari kiamat dibangkitkan dari kubur, sebuah siksaan, kehinaan, dan juga kerugian yang sangat besar. Lah rugine iku sampean ning alam kubur wis ora iso mbok tebusi malih khaiban niku noni. Yang keempat, warobi ulan utai kang kaping papat iku ana kasiron sak temene wong akeh minan nasi sangka kalangan manungsa. Iku zaro'a padha nandur sapa kasiron minan nas bil ardi ing dalem bumi. Wayang syarlan nyebar sapa kasiron minan nas al bazro ing wiji tirabi ing dalem mangsa labuh bisai kelawan usaha. Wal masyaqqati lan kangelan. Tapi fayakunu mongko ana apa zar iku halikan rusak bil barodi sebab ketera adem wal hari ketera panas. Fayakunu mongko ana sapa sahibu wong kang duweni zar iku mahruman den aling-alingi wa ma'yusan lan kapegotan. Putus asa. Jan ya Allah nandur angel-angel keterak wereng, keterak
kemudian keterak panas akhirnya ora iso mengambil hasil pekerjaannya. Nah, ini persamaan yang keempat. Jadi ada orang yang menanam di bumi, nyebar winih ning mangsa labuh dengan usaha yang kangelan, wis dikiri, wis disirami, wis diroapu, wis wae, tapi ndelalah halikan bil barat wal hari, ada ndelalah tanduran iki rusak mergo ketara adem, mergo ketara panas, maka fayakunu sahibu mahruman wa mahyusan. Maka pemilik tanduran iki mang terhalang untuk mendapatkan panen, akhirnya frustasi juga. Fakal dalika. Begitu juga seperti an asaran nasimang yaumun nusur utawi dina tangi kubur takunu ana apa taatu ba'din nas taate setengah menungso iku habaan dadi bleduk mansuron kang den wururaken bihararatil maksiati sebab panase kemaksiatan au bibaradil kufri utawa sebab ademe kekufuran waria ilan pamer. Masyaallah Bu, persamaan yang keempat ini baginda Nabi menyamakan antara mongso labuh karo dina tangi saka kubur. Ternyata banyak orang yang merugi juga. Maka yang perlu menjadi pemikiran kita di persamaan yang keempat ini, kalau kita mau cerdas ibu-ibu yang dicintai Allah, insya Allah, ya. Lah yo wis nandur ae lho yo, ijek umbuh lho. Nah, penake ngomong rembuke iki kasare cara wong Jawa Timur. Lah iya wong direwangi nandur sik embuh dah sik ngaten lho. Dia di mangsa labuh berusaha maksimal demi untuk mendapatkan hasil yang maksimal dari segala yang ditanam. Ewa semono semuanya terhalang untuk panen karena dirusak wereng lah, entah keterak panas, mau keterak banjir tandurane. Subhanallah, wis nandur ae urip mesti lek panen terus dahne oleh orang nandur. Jadi perkembangan kita mensikapi persamaan yang keempat ini malah ngoten. Dan kita seperti itu lah ya, sudah nanam saja belum tentu panen. Orang ojo pokok nandur ya panen orang ono. Lah logikane memang ngoten. Bismillahirrahmanirrahim ya. Di persamaan yang keempat ini perlu kita mensikapi. Neng mongso labuh wong bodo nandur, orang-orang menanam tanamannya dengan rekoso, mbuh ya diobat, ya disirami, ya dipupuk, ya lah, pokoknya dirawat betul nih tanamannya. Ternyata tanaman yang dirawat dengan penuh rekoso ini ternyata keterak banjir, ya rasido panen. Untuk kepanasan sing sampai keliwat, akhirnya tanaman-tanaman bisa berkembang. Akhirnya bodoh mati harus disiram yurano banyu nandur padahal. Begitu pula persamaan di yaumun nusur, banyak orang yang ketika di dunia punya amalan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi ketika dibangkitkan dari alam kubur, mereka tidak mendapatkan amalan yang dia amalkan, mendapatkan pahala yang dia amalkan ketika di dunia, bihararatil maksiati, mungkin karena panasnya kemaksiatan, wabaradil kufri, ademe kekufuran, waria, karena itu juga. Jadi lek eneng wong wis duwe taat kok ternyata taatnya tidak ada pahala yang diterima ketika yaumun nusur. Oh, mungkin dia merusaknya dengan cara apa? Mungkin dengan kemaksiatan yang dia lakukan sehingga merusak kebaikan atau amal taatnya kepada Allah. Perlu Allah murka kepadanya juga mungkin. Atau dengan wabaradil kufri, dengan ademe kekufuran. Kadang-kadang ya Allah menungso niku angel mboten karo-karo taati niku angel. Menjaga hati, menata hati untuk selalu iman kepada Allah itu sulitnya bukan main. Kadang-kadang muncul dalam pribadi kita, kadang-kadang keputusasaan ini muncul dalam jiwa kita karena punya keinginan, punya harapan yang kita harapkan tidak muncul. Tidak muncul, tidak segera muncul. Kadang-kadang orang frustasi, alah mbah mesti pono-pono. Lho, orang frustasi. Padahal saya baca kitab, kalau ada orang sudah putus asa, ini menjadi sumber kesesatan manusia itu sendiri.
Hati-hati. Hati ini urusannya hati. Lambene somun tapi hati mungkin iso putus asa. Banyak orang yang frustasi dengan hatinya sendiri. Allah, aku seorang orang ini. Ya Allah, jangan ya frustasi atau putus asa. Putus asa niku medhot saka rahmati Allah. Memutuskan rahmatnya Allah. Allah paling Allah ra ngabulne. Parepe kono lah. Maka kalau ada muncul ini, Masya Allah, saya membaca kitab itu, keputusasaan itu adalah sumber kesesatan manusia. Maka jangan sampai kita berputus asa wala taqnatu mir rauhillah. Kita tidak boleh berputus asa dari rahmat Allah selama Allah itu masih menginginkan hal itu, berarti ada yang terbaik untuk kita dengan yang dikehendaki Allah. Seperti apa kejadian dalam hidup kita ini, entah terjadi pada anak kita seperti ini, terjadi pada suami kita seperti ini, terjadi pada orang tua kita seperti ini, mungkin inilah yang terbaik. Tapi untuk bertahan dari itu sangatlah berat, ibu-ibu, yang sehingga orang berfrustasi, alah sembuh kono-kono, timbul mbuh kono-kono, wis ora percaya Gusti Allah. Dan ini bisa muncul di hati siapapun yang sedang dilanda masalah dalam keluarganya, dalam kehidupannya, tapi mereka tidak merasa bahwa itu sesuatu yang berbahaya dalam kehidupannya. Ketika ada di hatinya terentak putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya berharap pada Allah. Di dunia ini tidak ada yang kita harapkan kecuali Allah. Ketika harapan demi harapan tidak diijabah oleh Allah, berarti Allah yang memberikan. Ya, itulah yang terbaik untuk kita. Itulah yang terbaik untuk kita, sehingga kita bisa husnudzon kepada Allah, dan kita akan selalu berharap pada rahmat Allah itu. Di balik apapun yang terjadi dalam diri kita, akan tetap berharap akan rahmat Allah Subhanahu. Dan itulah tugas manusia pada pokoknya adalah berharap dan berharap dengan rahmat Allah. Boten usah frustasi ya. Bareng-bareng noto hati ibu ini hati loh sejak omongan ini. Kadang-kadang hatinya ada gremeng dhewe emosi karepe dhewe ya. Nah, kenapa ibu-ibu? Sekali kita melakukan kemaksiatan, ini juga bisa menghilangkan pahala kita dalam bertaat pada Allah. Sekali kita melakukan dinginnya kekufuran, kufur yang kata wadem. Ketika kita melakukan dinginnya kekufuran, maka apa yang Anda amalkan dalam taat itu tidak akan diterima oleh Allah, maka kamu tidak akan pernah menemukan pahala amal. Dan besok uang tangis sama kubur golek ganjarane amal dhewe-dhewe. Lho, nek melok nang onar kae ngendi? Laku melok bangun jariah kae ngendi kok gak ono? Goleki dhewe-dhewe. Lah iya, yang menjadi perkembangan dalam kita adalah kita sudah berusaha kayak gini aja, belum tentu kita panen. Dah neo sing ora usaha. Ngoten niki logika syariat kudu ngoten niku. Mungkin karena riak juga lah mau nandur kurang sip ayo. Lah apa? Lah nandur jagung kok ning banyunan ya kena ora rukul coba ora panene. Jo aku mau tandur yang gone banyu, lek banyu yo paring. Nah, kan ndak pas, ada riya di dalam taatnya. Jadi besok uang kita yang dino nusur berangkat dari kubur mencari hasil amalannya nanti koning dunya. Tiba yo nang sing ra cetha amale barang. Dipadakno karo mangsa laku nandur-nandur, wis direwangi nandur. Yo ora metu tandurane. Ning dina kiye ning dina ya menusur ning donya padha taat, tapi dong wayah tangi saka kubur tidak menemukan pahala taatnya. Jangan menyalahkan Allah. Gusti, kula mbiyen wis taat kok malah ora eneng ngasile, jajale ngene iki piye, wong mbok kon taat wis taat eneng ngasile, lho ndak bisa. Kita tidak menegur Allah, tidak meminta Allah. Kita tahu bahwa apa yang kita kerjakan di dunia ini selama kita hidup, selama kita urip niki, taat yang kita kerjakan betul-betul karena Allah apa enggak? Yang pertama ternyata karena Allah, tapi bisa enggak dijaga sampai teko dina kiamat? Hifdzul amal asyaddu min fi'lihi. Sekali lagi saya sampaikan, menjaga amal lebih berat menjaga amal lebih berat daripada kita melakukan amal itu sendiri. Mulane eneng wong ngamal gak iso teko diunduh teko mati mergo dirusak nalika ndek bareng ngamal, duwe perilaku sing rusak amal apike. Mulane kon bodho ngati-ngati Bu, bene apa? Bene kebaikan yang sudah kita tanam tadi
betul-betul akan dapat kita petik di hari kiamat nanti, dibangunkan dari kubur nanti, kita bisa memetik setiap apa yang telah kita tanam. Carane piye? Carane ya jogonen taat yang sudah kita kerjakan ini dengan sebaik mungkin, dengan cara yang semaksimal mungkin. Maka yang solusi yang terbaik untuk menjaga amal ini adalah bagaimana kita selalu menyerahkan setiap amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa menjaga tidak sampai menceritakan kebaikan yang sudah kita lakukan hancur karena kebaikan yang kita ceritakan pada orang lain krono kepengin ben dilempong. Lane kiai kula niku sering nyeritakno keapian karo santri niku pun seje bu kelase. Lah kiai kula menceritakan kebaikan apa yang dialami kepada santri liyuk tadabihi agar santri bisa mengikuti apa yang dialami oleh kiai saya itu. Ngoten. Tapi lek kaya kula ngomongno keapiane kula ya wis rata-rata pamer. Lah usur pamer apa yang kita amalkan pada waktu itu sudah hancur. Lah kena mbok unduh besok ning dina yaumun nusur ndak bisa. Boleh kita menceritakan kebaikan kita pada orang lain, cuma tujuannya apa? Niku lho, tujuannya agar diikuti oleh jamaahnya atau diikuti santrinya, atau Anda ingin pamer pada jamaahmu atau Anda ingin pamer pada santrimu. Wallahu a'lam. Hati kita masing-masing yang tahu. Lah, ngeten niki lho, njogo amal iki angele sampai kados ngaten. Nggih. Wal khamisu wallahu a'lam bissawab. Nggih. Yang kelima, kita lanjutkan di Selasa yang keempat di pekan depan. Okay? Mudah-mudahan sedikit yang kita kaji pada siang hari ini ada barokah, ada manfaat untuk kita semua. Yuk kita tutup dengan doa dan kita awali dengan doa Fatihah. Ya. Ada beberapa permintaan Fatihah ini. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi washabil kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa sumaila hadrati Pak Tito Febrianto alaika Masri Adiba yang akan mencari sekolah lanjutan ya, semoga mendapatkan sekolah yang terbaik dan berkualitas dan dilancarkan prosesnya, amin. Yang sedang sakit Bapak Ahmad Siran, Bapak Jajuli, Bu Samirah, Bapak Poniti, Bapak Sulasti, Bapak Sobihan, Bu Mastiati, Bu Nafiah, Bapak Ribut, Mak Yati dan Mbah Semin, Bu Sultari Madiun yang sakit hampir sebulan belum kunjung sembuh ya, mugi Allah nyapura sedaya kelepatane, Allah paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah mengangkat penyakitnya. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد kama yang bagi jalali wajhikal karim wa azim sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah, arhat li qulubina wa abdanina wa salamati wa lafiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina ya Allah wa khalifatan bi ahli. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan al-bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah ya Allah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina
hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qadai hajatina wa hajatikum hajatuna bil akhirat lahumul fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nggih, makaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pangapunten. Sampai bertemu nanti malam jam awal di Hasanah on Air ya. Jam berapa ya? 7:30. 19.30 Taiwan ini nyolowono nih tanggalnya awal sangat, jadi jam 8:30 cukup. Nanti tangan tari-tari loh kok pun buatan nenten habis bar ya. Mungkin mekaten pas nenten ya dapat kan mungkin ada 1/4 pertanyaan ya bila wonten sing tanya lek mboten dipun tutup mawon dipun tutup kata Rasul. Mekaten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.